Mentak ki berasem putih pi to? Sil, mentak berasem putih? Mentak ki berasem ireng ireng kaya bebek, tapi rambut bebek kan putih. Sing nduk-nduk-nduk kuwi to? Putih iki kok bebek putih, bebek yo coklat. Yo mentak sa yo. Eh mentak lae anu gelot iki to? Aku yo enggak titen. Enggak mentak lae anu gelot iki to? Mentok yo sing ndek. Iya tapi lae anu gelot kuwi lho. Nasi gulune kan gelot ora mentok aku goreng yo gelot. Warna coklat. Putih. Ora, maksudku mentak nek sing anu kae to? Enggak paham. Lek sing putih resi gulune. Angsa sing gedhe sing. Ora, ora sing gedhe sing pendek putih. Kayak angsa sing pendek putih mentok. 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 Lek bebek sing coklat. Iya, lek sing gulune dawa banyak. Banyak Mas yo siji yo banyak. Enggak, iya Mas yo siji yo banyak. Saya. Bukan lek angsa nek sing dawa. Ya bahasa Indonesia angsa ya. Banyak. Pas nari mau cucukan aku liat ngapain ngatin jempol tapi emang lu pas nganteng-ngantengnya nunggu ini langsung belum wayu oh sudah gak apa-apa entang mana banyu tapi Mama kan iya ada gitu. Kan kok pengen ramendok kayak apa drama ini loh. Hun, pilihanku gondren ae hun. Busri. Busri. Busri, piringku kan gawa mihun rene sing ana lomboke kuwi lho. Sepekan ora sita-sita umur. Kuwi dong. Lah mine nang kene. Dikae perintah oke, bedo karo mikir. Oh nang ngono. Oke, ono sendok. Tamangan. Eh aku arek wis matur suwun. Mbok sampean maam. Aku arek kowe kowe aduh. Cidona ya, Ndok? Iya, maksudnya apa sih? Ora apa-apa. Aku sing lemu ae ora mun yo. Biasane panganane ora enak. Sing lemu maksudnya. Tapi ati ae cah era krungu aku. Ora krungu aku. Ndok gak ana diduwe, Ndok. Aduh. Apa ta mihun sing rak gelem? Gak pinter iki sing. Wis telah pinter iki bumbune kan ana mihun goreng gak gelem. Beda kono sik ben adem sik. Gak ana anu, gak ana gorengan teh sita. Cepar. Aduh. Yo bener to loro. Singe endure gak apa-apa. Gak apa-apa. Nek gawe video nak kumpul-kumpul masuk hati ta lho. Ya enggak tak setik keri. Sama dia tak Bu. Apa? Ngadelne kalau aku rapote kok. Ora usah. Ora usah mihurus kakan tak salah. Mi to. Kok ngene iki lho aku anu kene kok langsung banget. Bahagia ya langsung. Aku tak ngono. Eh iki cinta, nek iki cinta. Aku berarti koyo ibu nih. Berarti ibu koyo aku, orang kok aku koyo ibu koyo sampean sih koyo ibu. Iya, mihun sembarang gak nolak damen. Aku penasaran ke barang ini, tak yakin ah. Eh, damen nih, damen nih seneng loh ya. Untuk kono urusan karo tangane nih. Mbak Mihun, Mbak Mihun, jare budi lang. Damen ya seneng deh, damen. Apa sih lo? Lama apa gak diri sih? Terus tiba-tiba tepuk, tiba-tiba
digoreng. Oh, enak. Yo jadi bakwan. Bentar lagi aku ngalah goreng ya. Aku yo seneng ketul lho. Kelo ketul ke wakah kelo. Pengen ketul tak gawak ni pinggir aku iki mesti golek ketul lagi duit nang videoku dalam Joysam godonge ning anu bukan Joysam tak duit nang videoku enak ketul wis aku golek nang ketul delok nang videoku pete koyo pojoe ngono kalau dhuwur maksude rendu-rendu koyo bayek pindan ora oh suka sih mirip mirip pojoe mirip pojoe sentral ngono tuh sentral lah oh cek enak sentral karo ketul ketul koyo kepikir rasane. Kalau kok Mbak Ayu. Iki lho ketul tak dudu ketul. Iya lah sampe nyelok di telono datekan. Bukan kuwi ketul tak dudu sik. Aku cilik.